delik ana gunduk aning mega ingkang wis sirna putihe. Katingal peteng dedet lelimengan madyaning wanagung. Parandina ana titah ingkang manjing telenging wana. Maha sing asamun semedi maladining nenggih menika ta warnane nalindra inggiri bodra sang nata prabu Briya Drata ana wong sungkawa jroning dalih krana ngene sawetawis anggarwa sang Dyahayu Retnadi tuwin retna dadi parandine dereng kepareng pinaringan momongan dadya sungkawa inggali sang Prabu Briya Drata ing cipta meminta pangwasaning dewa supados pikantuk turasing turun kinarya nyambung sejarah. Sawetawis nyone lar praja inggiri bojro manjing telenging wana nglampahi tapa brata sang Prabu Briya Drata dadak sakala ing mangke ana mendung tumiyung sak nginggiling sanata inggiri bojro dadya katingal peteng saya sintru jroning wana parandening mangke kedadak ana kilat sak glebiaran ingkang andilat punang mendung temah biar katingal sroting sang Hyang Candra anyar ngitu medhaking sang Hyang Kanika putra ingkang Hyang Madyapada akarya kagiyat nenggih sanata ing giri bojro Prabu Briya Drata. Rudoyong Pak Makmong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kaget ya Nger. Ulun ingkang Hyang Madyapada. Merpeki kelawan jeneng kita kula Briya Drata ingkang nedheng semedi maladining wonten lenging wana. Bu kulun. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Briya Drata. Kepareng kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adipulun. Ya wonten pakarya bombong tias ulun. Mesthi kemawon boten kekilapan paduka Hyang Padha Pukulun. Anggen paduka merpeki dhateng jasad kula Pukulun. Ulun wis ngerti legetane ati kita nggir. Don kita susah krana wis sawetara nggone mangun bebrayam kelawan garwa kita Retnadi lan Retnadati. Ewadene engga sprene kita durung pinaringan momongan. Akarya sungkawa penggali kita tumuli angayamana nglakoni tapa brata semedi. Inggih, Bu Kulun. Ana penganing Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Tumuli nuding kelawan panjenengan ulun supaya merpeki kelawan jeneng kita kula Briya Drata. Ngerti ya? Kita pinaringan wujuding gedharaning para dewa ing winastan pelem pertangga jiwa. Lajeng sambung rapetipun menapa kanyanan gen kula nyuwun dhateng panguwasaning dewa supados kula pikantuk momongan
Driyadrata wonten timbalan. Daraning dewa Plemertangga Jiwa iki gawanen kondur marang negara Giribajra. Sawise mengkono tumuli garwa kita ingkang loro ya kuwi Retna Dilan Retna Dati supaya ndahal Plemertangga Jiwa. Kanthi cara mengkono muga-muga apa ing sira karepake bisa kasembadan lan kinersake dening panguwasaning para dewa. Kinudrat garwa kita bakal ngerbini. Menapa inggih mekaten Bukulun? Iya. Waduh. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Dene paduka Iwang Mikul narada sampun kepareng udanane dateng panyuwun kula. Dumugi kita tampani Plemertangga Jiwa. Aja suwe-suwe nggen kita mangun ulah semedi kondura marang negara Giribajra. Daraning para dewa Plemertangga Jiwa gage paringna marang garwa kita sakarone ya kuwi Retna Dilan Retna Dati iki nendahar. Muga-muga keparing jawata pinesti kita bakal entuk turun Driyadrata. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bukulun. Ngentosi sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun samangke sampun ketingal kundur wonten negari Giribajra. Batobat lajeng raipun Retna Dadi ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Bukulun. Yo garwaningpun kakang wong ayu sakarone pusing sun tampa akarya bombong tiasing sun ora liwat ngestuning sun tampanono kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Kados pundi sinuwun menapa pikantuk damelanggen paduka nilar praja maha sing asepi meminta dhateng kamuraning para jawata. Yayi antuk amujimu pun kakang wis bisa kasembadan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan lan angkarya bombong raos sing manah kula lajeng kados pundi dawuhing para jawata. Ora ana dawuh saka para dewa nanging nalika pun kakang nglakoni tapa ning tengahing alas kedadak rawing sang Resi Kanika putra ya Iwang Mikulo Narada
paring wujuding daraning para dewa ing winastan pelem pertangga jiwa. Mongko dawuhing wang iki lho Narada. Yen to pelem pertangga jiwa mau supaya didahar garwaku loro, ya kuwi Retnadi lan Retnadati. Menawi teti lo mekaten mugi keparenga sak mangke kula kemawon ingkang anedha pelem pertangga jiwa atau batu-batu sampun kados mekaten lho Kakang Mbo. Kula nggih pengin gadahi turun saking sinuwun Prabu Bryadrata. Mboten namung Kakang Mbo piyambak, nanging kula nggih kepengin gadahi turun gadahi putra saking sinuwun Prabu Bryadrata. Yayi Siadi kewiti nemu nom supaya aja nganti Siadi mengko disiki kelawan garwa ingkang sepuh sing wajib nampa kanugrahan kuwi garwa sing sepuh dhisik atobat sampun kados mekaten menika napenipun menang-menangan panjenengan kalian kula menika sami-sami garwa ya kudune pelem pertangga jiwa didum antaraning garwa sepuh lan garwa muda nyuwun pangapunten menawi panjenengan menika kula nun sewu lho menawi dipun tandingalan ingkang raipun Retnadati menika reswanipun langkung sepuh mongko wong wis tuwa ki nek meteng malah mbebayani sing kandha sapa batobat kula kemawon ingkang gerbini tedhak turipun Prabu Bryadrata ora aku wae sing bakal nurunake sejarah ing sinuwun Bryadrata kula kemawon aku wae wong enom kuwi sing ngalah wis aja padha rebutan saknyatane garwaku kuwi kabeh Retnadi lan Retnadati tak anggap minangka garwaning Prabu Bryadrata. Mula Kang Sangga kuwi yayi luwe prayoga. Lamun samengko pelem pertangga jiwa iki parunen dadi loro sawise diparo daharen garwaku loro kabeh padha ndahal pelem pertangga jiwa upama ta padha-padha gerbini lak marah luwe prayoga. Tegese garwaku Retnadi ya kagungan putra. Garwaku Retnadati ya kagungan putra kaya mengkono malah luwe prayoga menawi tetelo mekaten sinuwun kadreng raosing manah kula ingkang tandhang kit pinambeng daya-daya mugi kaparingna lan kula badhe andhar wujuding pelem pertangga jiwa patobat monggo kula aturi paringaken nyo tampanana garwaku wong ayu sakarone sing adil aja padha rebutan gage daharen pelem pertangga jiwa lan aku pengen ngerti kaya ngapa dawing para jawata mau apa pancen kepara nyata mung kandhep ana ing pangandikan. Carita Gresik Kang Punggal kawi. Pelem pertangga jiwa mamung sak juga binelah dadi loro. Den dahar Retnadi lan Retnadati. Nalika semanten pagedhonganing lampah, putri kekalih wis gerbini. Lumampahing wekdal anut kedheping neta kedhep sepisan sak candra kaping kalih. Rong candra, telung candra. Papat, lima, enem, pitu wis ngancik wayaning mangsa kala. Jabang bayi wah saking guwa garba nalika semanten kaya ngapa kejoting pegali Sang Prabu Bryadrata dupi sumura putranipun Sang Prabu Bryadrata ingkang lahir saking Sang Dyayu Retnadi lan Retnadati amung wujud separo separo. Oh.
Aduh, mati aku. Sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadono. Aku banget. Sinuwun teka mekaten lampahan kekedah sinandhang ingkang rayi. Mboten nyana babar pisan. Bilih ingkang putra teka mboten lair lamahipun menungsa limrah. Wujudipun namung sepalih-sepalih kados mekaten sinuwun. Dewa. Kula nyuwun pengayoman. Teka kados mekaten lampahan ingkang kedah sinandhang pun Brio Drata. Dan wanti namung badhe jejering sasra wirang kalian nandranipun inggiri bojro pun Prabu Brio Drata ing atasipun kula menika nalindrogong binatara teka paduka paring mengandhating ngabdipun Brio Drata wujudipun putra nanging nyatanipun namung sepalih-sepalih kados mekaten yayi yen nganti lairing atmajaku iki kawanguran dening para kawula kawanguran dening para sentana nayaka ing Giribajra tan wurunga mung bakal ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip ing ora bakal ilang selawase urip tobat lajeng kados pundi sinuwun mumpung durung dikerteni dening sapa-sapa mumpung durung ana menungsa siji sing ngerti marang kahanane atmajaku ingkang lair separo-separo mundak bebangri marang asmaning Brio Drata kene kene anakmu tak gawane tak buange ning alas apa-apaan menika putra maduka lho sinuwun nadyan kados menapa wujudanipun menika atmaja maduka ingkang kula gembul tobat-tobat menapa maduka madewentala tumindak ing kados mekaten jer menika putra paduka sinuwun yai pitungan yen to bocah iki mengko saya suwe saya dewasa tan wurunga mung bakal gawe wiranging pun kakang supaya aja nganti doyong kanalindraning pun kakang merga saka nggone pun kakang kagungan putra ingkang ora wantah menungsa mula ikhlasno ikhlasno yai ikhlasno sesuk kala mangsa nyuwun marang palimarmaning dewa nyuwun putra ingkang pantes lan ingkang wutuh jiwa ragane ora kujut kaya ngono kuwi. Tobat. Nanging menika putra paduka. Wis, aja kakehan gunung sing tanpa guna kene. Anakmu tak boyonge ning alas, tak buange anakku kuwi. Aku ora sudi duwe anak ming separo-separo kaya ngono. Oh. Ya senadyan wujud moral kaprah wujuding menungso nanging jejering kowe kuwi atmajaku mesti ana rasa tresna ana rasa ora ngiklasake yen to nganti aku ninggal kowe ning tengahing alas nanging kepiye meneh iki siji sijine srana supaya aja nganti kawanguran dening kawula sak ngiri bojro yen to Prabu Brio Drata kagungan putra ing ngamung separo-separo Ger apuranen bapakmu apuranen wong tuamu kebeksa pun romong nglakoni lelakon sing kaya ngene
yen pancen kowe urip uripo nanging aja ngerti karo wong tuamu, yen pancen kowe kudu mati mati yo supaya aja nganti ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa yo ngger. Ledang ana ing tengah ngalas lah kok jebul. Gawe kaget tatiku piyo piyo. Aku mambu getih. Monggo tak kira getihe menjangan iki sing ditubruk dening wujuding macan utawa getihe kancil utawa getihe kethek ing didadi panganing sima lah kok dadi. Matobat, ora pangan iki ana bayi. Lah kok dibangun ing tengah ngalas betobat. Monggo bayi loro wujuding wong separo-separo biyo-biyo menungso. Kale tegel temen kowe mbuang karo bayimu. Ora sembodo lemu gawe senenge raja jamak. Bareng tekaning ngendon kowe ora padha tanggung jawab bayi ora dosa mbok buang sak nggon-nggon. Matobat, Man. Kaning kaya temen wujude biyo-biyo. Lah kok nanging meng separo-separo kaya ngono wujude mara coba. Mara coba tak gathokake. Isa urip apa ora jabang bayi iki mara coba tak jajali. Jalanan ming separo-separo mbok menawa palimpar maning dewa bayi iki isa urip kaya menungsa lumrah mara coba tak jajali. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ler kincang ing risang mawe gandrung. Sigra den gathokake bayang ngamung sepalih-sepalih dening Banjara. Nenggih satunggiling wanita alasan ingkang mapan wonten telenging wana. Dadak sakoling mangke. Dangu sangsaning dangu kaya ana keketeking jejantung. Sigra melek netraning ponang jejabang kagiat kadrawekasan. Batobat, urip bocahe urip. Dewa ki pancen adil, dewa ki pancen yo adil tenan. Ing atase jabang bayi tak temokake. Batobat. Ing maune separo-separo. Ing maune separo-separo lah kok bareng tak gathokake lah kok urip. Bisa klomat klamet lambene mripate iso melek. Ning kok ora nangis piyo, piyo tegese bocah ki pancen pepethinganing para titah. Pepethinganing menungsa. Batobat, lomat-lamat kok yang ngono piyo-piyo. Aku ngerti nek kowe ngelak, bayi, aku ngerti. Ning aku ora iso apa-apa, wong aku wis tuwa yo tak mikono wis ora metu. Mula ya wis diampet meneh yo. Diampet dhisik yo, diampet. Gandeng wujudmu ora padha. Kowe ketadian saka separo menungso. Saka bangkean munggalen bangkean medun. Mula jagat neksenono kowe tak jenengi Joko Slewah yo jabang bayi. Joko Slewah
kejaba saka kuwi gandeng kowe kuwi tak temokake mongko aku kuwi Banjara papanku ning tengahing ngalas. Aku kuwi menungso alasan. Mula jagat neksenono ayo tak sambi kowe tak gege. Supaya enggal dewasa kejaba tak paringi tenger Joko Slewa kowe tak paringi tetenger Joro Sando Jabang Bayi. Sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok kumaludok kuntur ketup lemembak penyukan kumambang dosang Wisnu Bathara kang andhok sangking wiati adal biung ana pangger Joro Sando. Wiwit nalika semono aku takon karo Biung, aku kuwi jare mung anakmu Pupon, aku kuwi jare mung anakmu Angkat. Mula aku tak takon karo kuwi sejatine aku kuwi sapa, yen pancen wong tuaku isih urip, aku bakal ngaut pepadaning wong tuaku nyembah marang kersaning wong tuaku. Yen ibuku isih sugeng aku mesti bakal nyembah marang pepadaning ibuku Biung. Joro Sando. Ngerti yo sejatine kowe kuwi dudu putraku. Pancen kowe ngerti ento aku ki ming wong tua angkat. Tegese aku ming wong tua sambungan. Yo. Lan kowe tak kandhani ento kepengin ngerti wong tuamu ki sejatine Alindra Inggiri Bajra Prabu Priyadrata. Lho, Prabu Priyadrata. Iya. Lho, yen ngono aku anak ratu. Pancen kepara nyata. Kowe kuwi putra Alindra Joro Sando. Wandene ibumu kowe loro ya kowe Retno Di lan Retno Dati. Lah kok aku ora mabano ning kraton iki piye? Mergo nalika semana uripmu kuwi ora wutuh kaya dene menungsa lumrah. Kacarita ibumu Retno Di lan Retno Dati kuwi nglairake jejabang kemung separo-separo. Ya kuwi bangkean munggaran bangkean mudhun. Saka wiranging Prabu Priyadrata aja nganti isin yen to duwe anak cacat mung separo-separo. Tumuli kowe dibuang ana ing tengah ngalas pamrih supaya tekaning pati. Nanging Gusti Durung ngeparengake kowe tekaning pati Joro Sando tumuli kowe tak temu. Bayi ingkang separo-separo mau tak gathukake bisa urip lan bisa ndrebola dewasa wujud kowe kuwi Joro Sando. Walah bangsat kutu karepe dhewe. Lus maning jajalan ora pantes urip jenenge Priyadrata nadyan kowe wong tuaku dhewe ibuku Retno Di Retno Dati ora gelem ngakoni anak karo Joro Sando wah poteng-poteng ku andane bae. Lanun sinuwun. Hahaha.
mendalon toto trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kali pisan yang ngandika magawe obronto yang ngandika magawe obronto Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula ngunjuk atongso paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten satunggiling nalindra saking tlatah sabrang mbok menawi ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan Koko Prabu jagat wasaning bathara wayatur jagat Koko Prabu nggih wonten nalindra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan wah la iya aku ya ngerti wah sajae pancen wong sugih tenan ratu ingkang sugih mlegedhu sandangane sarwa mas mutiara jamrut hergeni wah untune wae dimas apa ora jeneng wong sugih Koko Prabu kok pirsa monggo nalindra menika ngukuraken paduka Kanjeng Koko Prabu lho nalika sowan iki mau joget-joget iki mau prenges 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 untune ketok le mas kabeh mesti wong sugih inggih nalindra mbok menawi nalindra bondo bandu sajae ngono yayaji tumuntun katimbalana menapa sowanipun wigatosipun menapa nalindra saking pundi sinten jejulukipun menawi badhe damel risak negari ngawarta kula trimasraken dhateng roko ing mandura nanging menawi sedyanipun menika kala wausai Yai Prabu Gedang Lenggahi bir budi bawa leksana Koko Prabu kaskecakno anggen jengandika lenggah lho niki kisana sampun kinten kula tumambu yekti samek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi sinten jejulukipun lho namit pasang kaliman tabe tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang sinuwun oh ora budek biasane budek inggih Koko Prabu oh adat saben iki sok ratu sabrang iki anggere sowan ing negara Ngamarta muni Ndorowati iki mesti budek iki ora budek sajaipun sampun dipun periksaaken Koko Prabu menawi paduka dangu dhateng kula awon tanpa warni kula menika wingking saking garing pagralun wonten ingkang sudi memestani dhateng kula kula menika pun Prabu Hamsa Prabu Hamsa niki kasinggan mekaten wingking saking negari pagralun Prabu Hamsa kasinggan kula nuwun pamunten menapa kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu pupupupup Puntadewa inggih mboten wonten kalih kula pun nalindra Prabu Puntadewa omongan anggere suwe kok kami sosolen inggih Koko Prabu mbok menawi menika sampun ciri gethekipun mbok inggih sampun dipun raosi terus to lha aku ki ming ngandhake ora ngrasani kok Prabu Puntadewa leres kasinggihan mekaten kisana aladal menawi ngaten mboten kelintu anggen kula kekalangan maloyo ngidri jagat ing pengajab saged kula pinanggih kaliyan negari Ngamarta sowan ngersanipun Sang Prabu Darma Kusuma waduh biyo biyo mongko wonten wewayangan kula kula menika sampun prisa dangu kula menika sampun mireng dangu nalindra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Prabu Darma Kusuma nalindra ingkang bir budi bawa leksana sampun malih wujuding brana pijis dipun suwun dening tiyang sanes nadyan sugengipun Prabu Darma Kusuma menika dipun suwun dening tiyang sanes tentu dipun paringaken mila mboten aneh menawi panjenengan menika kondang ratu ingkang rahipun pethak
Inggih, sedaya menika namung kandhek wonten ing pangucap kemawon sinuwun, kula dereng saged ambuktekaken. Oh inggih, mboten napa-napa. Mboten napa-napa sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sesami-sami dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Lho inggih. Sampun mboten kirang prayogi. Nyuwun pangapunten. Ingkang ageng inggil wonten wingking panjenengan sinten? Menika kadang kula Yayi Werkudara ing Jodipati. Raden Werkudara. Nggih, kasinggihan mekaten. Wong ngarep guyuwe kok gagap iki lho. Wah, edan. Wah, bombong marem ing manah kula. Persasat kanthi kejogrogan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Mergi wonten negari kula menika para nem-neman sami kedanan lan Raden Werkudara. Nyoto satro ingkang pilih tanding boboting yudo sarang kula nyumurupi dateng citranipun Raden Werkudara. Wadladala biyo biyo sembodo prawiring tomo sembodo prawiring yudo gagah pidukso gudek wok simbar jojo mongko nek disawang soyo suwe ora soyo medeni ning soyo bagus. Wah edian edian sami kali kulo kula menika wonten negari kula menika gegondhang ratu nek disawang saya suwe ora saya ala ning saya marai guma. Inggih, inggih. Matur sembah nuwun. Raden, kula ngaturaken sembah pangabekti, kula kunjuk kula penggemar panjenengan. Yo, tak tombo inggih, inggih. Wonten negari kula menika sampun nyoso kaos, Raden. Amargi sami kedanan kalian panjenengan. Wah, yo tak tompo. Iki, iki. Nuwun sewu. Kula sowan mriki kala wau wonten setunggiling Nalindra. Pasuryanipun cemeng. Menika sinten? Menika Nalindra ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Inggih kasinggihan mekaten. Ingkang kondhak titih Sanghyang Bathara Wisnu menika? Mboten wonten kalih. Waduh, lah kula menika mimpi napa? Badhe pinanggih kalian Nalindra, Nalindra mustikaning jagat. Wah, ladalah. Sinuwun. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, Kisanak kula tampi dawah sami-sami. Wah, edian suarane renyah. Piyayi-piyayi iki nek pancen piyayi-piyayi sing becik, suarane sarwa gawe marem ning ati. Dipun sekecaken nang dipun lenggah Kisanak. Lho nggih, sampun mboten kirang prayogi. Nun sewu ingkang ngunekke untu kula Mas wau sinten? Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Kok kula dereng nate mireng? Menika ratu ingkang mboten patoso kondang mbok menawi. Sabar lho Kakang Prabu, sabar. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ya aku ora apa-apa wis. Ora apa-apa, wis ben dureke kaya ngono ora apa-apa. Ning gawenen perkara. Rumangsane anggape Baladewa ki sapa-sapa wis ngerti kok menungso siji ki ora tau maca Quran. Baladewa kok dene ki ratu ora kondang sapa-sapa wis ngerti karo Ratu Mandura Prabu Baladewa, negarane ora tau ketekan mungsa. Mergo padha wedi karo pun kakang kok dadi dene ki ratu ora pati kondang ki anggape apa le dadi ratu ki rung suwe apa piye? Inggih, namung mbok menawi dereng mireng kalian panjenengan, moyo aja dipeksa. Nek urung krungu ki aja dipeksa. Ya wis, tak sabar-sabar ki. Lajeng ingkang lenggah citranipun bagus menika. Menika pun Arjuna kadang kula Raden Janaka inggih kasinggihan mekaten. Wah edian. Wah bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya cencana sinangik. Mula ora aneh wonten negari kula menika kondang sak donya menika baguse separo dipek Raden Janaka sing separo didum wong sak donya. Kula komanan kados mekaten menika. Inggih, mboten dados menapa. Inggih, mboten dados menapa. Jeneng menawa sampun kodrating sing gawe urip. Inggih. Kisanak wonten dawuh. Panjenengan rawuh mriki menika namung badhe pitepangan menapa wonten perlu? Kok sinten-sinten dipun tanjihaken? Srawung menika wigatos. Srawung menika wigati tumraping kula. Oh, ngaten. Inggih. Salajengipun badhe kepareng paring dawuh menapa lan gadah wigatos ingkang kados pundi? Ah, menika ngaten sinuwun. Wale-wale menapa? Kula menika darang-darang sowan wonten negari Ngamarta menika
awon tanpa werni kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa utaminipun Sinun Prabu Darmakusuma. Kacarios negari kula pagralun menika sampun wonten tigang candra etang kelenggane kedinten sak mangke menika ketaman Pegebluk. Kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata menyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigartan antuk karya. Wanci ingkang sampun katetepaken menawi boten klintu wancinipun Nanggara Kasih Selasa Kliwon. Kula menika lampah sari naritis sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Supados pikantuk wenganing Jawata. Lah dalah dewa tasih welas dhateng abdi pun Hamsa. Satengahing daluku menika nampi wangsit saking Jawata, bilih negari kula saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ingkang abdi pun Hamsa. Menapa ing kedah kula tindakaken sakadang kisana supados negarinipun Prabu Hamsa menika saged padhang kawontenanipun. Matur sembah nuwun. Sinuwun. Wale-wale menapa? Dawing Jawata ingkang sampun kula tampi, negari kula menika saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi tinenggan mboten ketang namung telung kedheping paningal. Kedah tinenggan pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mila sowan dongasanipun Gusti kula Sang Prabu Darmakusuma menika wonten suka lilaning penggalih maring ngambil wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mboten ketang namung sekedhap bali kula baya wonten negari kula ingkang wigatos supados damel pepadhang dhateng negari ing Pagralun. Ewadene sinuwun, ewadene ketratasing rembak menawi paduka mboten maringaken ngampil wujuding pusaka pustaka Jamus Kelima Sada, monggo kula aturi paring dawuh. Menapa pusaka menika kedah dipun lintoni, menapa pusaka menika kedah dipun tumbas, menapa pusaka menika kedah dipun sewa. Menawi kedah dipun lintoni panjenengan kula aturi paring dawuh. Nyuwun lintu menapa titian Gajah Kamboja kuda ingkang ageng-ageng sampun kula cawisaken cacahipun pinten kantun ngaturaken dhateng paduka Gusti kula sanata tumuli pustaka Jamus Kelima Sada kula baya wonten negari kula. Ewadene pusaka menika kedah dipun tumbas kula aturi paring dawuh reginipun pinten. Kula bayar kenceng, kula bayar kenceng, mboten ajeng kula cicil, kula bayar mangke mawi cara wonten panggilan kula menika wonten alat naminipun handphone. Menika saged dipun lebetaken wonten ing mriku, lajeng mangke kantun mejet kemawon sampun kula kintun pinten triliun, pinten miliar. Mboten. Inggih. Mriku menawi dipun sadi. Nanging menawi dipun sewa, sewanipun pinten? Kula aturi paring dawuh. Kula mboten badhe wangwang. Nyawang reginipun kula mboten badhe blereng kedah bayar dateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nanging sinuwun, upamiyo menika namung upami. Pustaka Jamus Kelima Sada menika mboten pakaparingaken dateng kula. Panjenengan nangekai ateges sami kemawon menawi kula wangsul wonten negari kula, tan wuruka kula namung dipun ceceda, kula namung dipun cacat dening para kawula sak negari kula. Sinengguh kula menika ratu sing ora iso menehi pengayoman kalih kawula kula. Ora iso menehi panguripan kalih kawula kula. Ing atase negari kula ketaman Pegebluk, kula mboten saged maluyakaken negari kula tinimbang kula wangsul mangkene namung dipun cacat. Tinimbang kula wangsul namung dipun ceceda dening kawula kula. Sak mangke menawi panjenengan badhe nyobi dhateng ing abdi pun Hamsa, kula nyuwun pamunten. Nadyan ing mriki lenggah para nalindra ing mriki lenggah para satriya ingkang pancen sekti kalintang jayaning perang. Kinaryo anodi dhateng ketrimanipun Gesang Prabu Hamsa, anginipun gesang wonten ing alam Padang. Badhe kula cobi kegiatanipun satriya, satriya negari Ngamarta. Badhe kula cobi kegiatanipun senopati, senopati negari Ngamarta. Menawi paduka ngekai pustaka Jamus Kelima Sada, kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Beteng Ngamarta kula tebak mboten rubuh. Ateges kula menika badhe kawon kalian para satriya satu negari Ngamarta. Kula mboten badhe wangwang nyawang dadaning senopati negari Ngamarta. Werkudara, nggih.
Mbok wangsul ana iki to Dimas. Bermara remangos lumyung ngambreng. Kadhi karunaning kasose. Ya ning marga memalat kong. Ing kong. Wah, amso. Wonten dawuh Raden. Yen kowe nembung pustaka Jamus Klimasada karo mbarep kakangku, kowe kleru. Lho, klentu dos pundi? Mergo wis ana sesasi iki pusaka Jamus Klimasada sing duweni dudu mbarep kakangku. Ingkang kadhas sanes sinuwun Puntadewa dudu. Ingkang kagungan sinten? Aku. Mergo wis sesasi iki diwenehke karo aku. Mergo ora isa ngopeni pustaka Jamus Klimasada sing tunggu demit medeni. Mbarep kakangku gila weruh sing tunggu pustaka Jamus Klimasada. Mula tumuli diparingke karo aku nganggo seminggu wae wis ora kuat. Mula wis ana telung dina iki tak tawake mrana-mrana ora eneng wong tuku. Diwas kebeneran kowe mrene arep tuku pustaka Jamus Klimasada mung kari rembugan regane. Yen pancen cocok gawanen ana ing negara Pagralun. Alah. Lah ngaten menika lho. Kula suwun ngaten menika. Dol tinuku menika sampun dipun damel repot. Nek pancen wis arep didol ya didol, regane pira? Nek kula wantun bayar. Kedadosan kula beto sampun paripurna ngaten kemawon. Yo. Lajeng kula aturi paring dawuh Raden. Reginipun pinten kula aturi paring dawuh? Janjane ora tak wenehi rego. Lho. Mboten dipun paringi rego? Ora. Jalaranipun? Mergo aku ora njaluk dijoli duit ning dijaluk dijoli barang. Nyuwun dilintoni barang menapa? Aku pengen duit dolanan ya kuwi mata raja loro cacahe. Nun. Duit dolanan mata raja loro cacahe. Wah, mata raja loro cacahe. Yo, sampun kuwatos Raden. Kula menika gadah paguyuban naminipun paguyuban Wargolaras. Menika dumados saking mata-mata raja sedayanipun. Akhir-akhir niki kathah ingkang sedaya nutuk gamelan ning nganti entek-entekane nutuk rancakan we ora krasa. Mergo turu. Yo. Mata sing kaya ngoten mengki kula cuplikane. Wis ora kanggo gawe. Ajeng laturke karep sampean. Dudu matane kancamu. Lho. Ning sing tak karepke mata raja sing ning ngarepku. Iki dipun kersaken. Mata raja sing ning ngarepku mesine kowe ngerti. Lho. Mataku. Wah, matamu loro tinggalan kene pustaka Jamus Klimasada gawanen. Wah, iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Nyangklak sak nduring tenggak ngilani dadaning Prabu Amso. Eh, Werkudara. Arepa kowe gagah pideksa. Kowe gedhe dhuwur. Ning ora-orane aku bakal nyawang-wang nyawang dadamu. Tutune kene papan neter kadik dayan. Ora minggah nak gecek ndasmu. Ah, metu jopo legane anu. Ayo. Wah. Werkudara kuwi ya isa-isane lho. Ping ngatasen nantang karo wong kok dadak nganggo mata bareng karepe piye? Wah, ratu kaya ngono kuwi nek ditok leh ndak gedhe ndase. Mula kudu nganggo sinamuning samudana. Werkudara, opo? Bener, ratu iki mau mbok tantang perang kuwi aku matuk, aku sarujuk. Lho kusik, kok matuk kok sarujuk iki tegese piye? Ngamarta bakal dadi ajenge pasulayan kok Prabu Kendel rumiyin. Werkudara, piye? Kowe mau takon apa karepun Kakang? Ratu ngendi sing kudu dadi ganjeling sesaji raja Suya. Sewaning Prabu Hamsa iki narbuka wiworo pepadhang tu mrapeng para Pandhawa. Ngerti ya? Kowe tak kandhani ya Werkudara. Hamsa iki mau
setemene kongkonane Nalindrenggiri Bajra sing jeneng Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha kuwi ratu jahat, ratu angkara budi candala. Hamsa kuwi duwe sedulur jenenge Dimbaka, ratu loro ingkang sekti Mandraguna. Dina samangka diutus dening Prabu Jarasandha kinen golek ratu cacah 100. Mergo ratu 100 mau bakal dibekakak, dibeleh ning alun-alun negara Giri Bajra. Gone Prabu Jarasandha bakal nganakake sesaji konjuk Sang Hyang Bathara Rudra dewaning angkara. Mung kari telu sing durung dirangket dening Prabu Hamsa, mergo wis iso ngrangket ratu 97 cacahe. Ratu telu mau ngendi? Ratu telu mau siji Ngamarta, loro Ndarawati, telu Mandura. Iblis lanat! Kowe ora kandha mau-mau. Kowe ora omong mau-mau. Nek Hamsa kuwi utusane Jarasandha sing bakal mbedhak negara Mandura. Kowe kudu, kowe ora usah melu-melu. Hei, Hamsa, jeleh nyawang gelaring jagat keparat kowe karepe dhewe. Aku wis krasa kok Werkudara. Aku nyebut Mandura mongko kok Prabu kuwi piyaine getapan dosa kau. Sajake ora trima. Dukuh yayasinipe terus ngoyak karo si Hamsa. Wah, wong gerang ora tatanan. Lho. Kok wong gerang ora tatanan? Hamsa mau sing ditantang sapa? Sing ditantang Werkudara mesthine kae mungsuhku. Senengane ngrebuti mungsuhe wong liya. Ayo ampu-ampu dhewe. Dongake mudhar. Lho. Aja ngono to, ya men. Wah, nek pancen arep golek mungsuh liyane. Iki mau wis tantangan karo Werkudara wis dadi tantangane. Mengkari nglakoni. Negarane dirasani kok nesu-nesu, ora ana sambung rapete karo Hamsa. Metu njaba karo bengok-bengok kaya cah cilik. Werkudara. Ngowo. Mbok ya ora kaya ngono. Sing sareh to Dimas. Atimu karo atiku iki beda. Yen kowe iso sareh, yen aku ora iso sareh. Mergo kowe ora tau nglakoni wong perang. Wong perang yen mungsuhe direbut karo wong liya, atine loro. Ngono kon sorah sareh, sorah sareh. Ratu nek gaweane blonjo ya ngono. Nek sapa-sapa terus diseneni to. Ya aja ngono arepa gaweane blonjone ra kebutuhane ing rumah tangga iso dicukupi. Kresna kanggo anggere ngendikan mesti kaya ngono. Koko Prabu sak mangke keparengipun kados pundi? Yayi. Sak mangke menawi dipun parengaken kula ngambil kadang kula ing Jodipati lawan kadang kula ing Madukara. Sirmu piye Kresna kakangku? Werkudara, Ngamarta dipadhangke sik, sawise Ngamarta padhang mengko si adi tak kanthi. Menyang endi? Menyang Negara Giri Bajra. Arjuna ya iya, inggih ngestaken dawuh. Koko Prabu babakan perkawis sesaji kurban kula pasrahaken dhateng Paduka miwah kadang kula kekalih. Sak mangke kula badhe mbudidaya anggenepi rerubo pepanggil ingkang kinaryo syarat srana lumadining Sadiraja Suya. Inggih staken dawuh Yayi. Kembar wonten timbalan ngadawuh. Dawono marang para abdi supaya cecawis subur rampir ing sesaji kula nang ngestaken dawuh babar pisan. Budhal no kang padha sebo jeneng pun kakang kundur ngedhatun nokon monggo kula dherekaken kok Prabu aja kaya bocah cilik kadangipun kakang nekula sedewa purna gatining pananggilan sanata asu kundur ngedhatun jeluk saking dampar kula ngrawit gambaran gading kadherekaken sangganing pulo bancedi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyang ampun upacaraning keprabun kawis ing saking Mandrawa tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
Sigra bala kang tuming prang campo. Prang campo samya matali. Pernatet wileting koto. Dan nyangkung manguncang nitim bencang sangat cimicil. Latinyo ngedali wuwus om om. Kakang Prabu Hamsa piye kabul kawusanane nggonira kakang munggah oning Stinggil Benatura Tregara Ngamarta ing wigati nyuwun ngambil wujuding pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Kados pundi Gusti keparing atipun Togog Cemadung dawuh Yayi Dimboko jebul tinemune ora gampang nggone lembut pustaka jamus lima sodo. Tetitik para Pandhawa ngerti marang legetaning atiku nggonku rewa-rewa negaraku Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus lima sodo. Nanging timune apa kang daturake marang Sinom Prabu Darma Kusuma Raden Werkudara ingkang paring wangsulan malah semune ngiyas kelawan pun kakang mula dadekake geger madaning datur ing negari Ngamarta. Tumuli Raden Werkudara ndak tantang metu saka ing datur ya Praja Ngamarta yen ngono bakal dumadi peperang gegempuran antaraning Wadyabala saka ing Pagralun kelawan Wadyabala Ngamarta. Samapta ing gati sami geng diri aja dikendhani nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Ayo caketi negara Ngamarta sapa sing ketok meparangi karepanku kaya mboyong pustaka jamus lima sodo. Ala wir-wir antas malang-malang tak putung Togog Wadyabala sawetara dipudhalake nuli nggih mestaken dawuh sinuwun.
Kancang. Sawai. Takon harwaku Senopati Durawati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singo Mulang Joyo. Singo Mulang Joyo Tambak Yudo. Tambak Yudo Bimo Kunring. Wah, pamer jeneng keparat. Balik kowe sapa? Kekeseting sil Prabu Hamsa. Aku tumenggung menak kedali seto. Tumenggung menak kedali seto. Dasar Purnyoto. Ayo. Wong Pandhawa menehake pustaka Jamus Klimasada apa ora? Ora gelem menehake pustaka Jamus Klimasada kok aku tak blengket negara Ngamarta. Tak bedah negara Ngamarta tak bondo Ratu Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Bora-boraban suaramu kuwi wani ngrasani marang sugeng Kanjeng Koko Prabu Yudhistira. Kowe iso ketemu karo Sinuwun Prabu Puntadewa watone iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babo, babo, babarowo. Matno Sastra Jenderal Mataken Aji Jaya Kawijayanmu. Tumpang sung menawa matek Aji Jaya Kawijayan. Tebak dadamu ning marganing patimu Singolena Prabu Teng Lalis menak kedali situ. Oh!
Ya. Raden Werkudara kowe sapa? Tumenggung nemanten kene nyenya. Sapa? Nemanten nyenya. Wah, sak karepmu. Sak karepmu piye ta iki? Nang jenengan sak karepmu. Aku ora paham. Raden. Ora. Sing dadi nyatane munduhe perang. Ayo, ora mundur apa? Ora gelem mundur, untapke nyawamu. Cemplok nyawamu. Apa? Cemplok. Apa kuwi? Lu ngomong mesti nyemplok. Nyemplok. Nyemplok nyawamu. Ayo, kaki jajaran mati nyeng aku. Lho, tamlane ora muni. Ayo. Rambut gawe. Nek yo meneng wae. Ayo, panama nolik ngajar anda. Ayo, duwe rombongan dora manut kok dingu. Ayo, ya, ya manggil ya. Nyantem dia nyerai kenyangi jelangono ramalamangan kuati. Arepmu ini dino emis. Ani nyau. Ya no. Mane. Ah, ono. On. Ah. On. Okay.
Mutake opi bareng. Waduh pecah kula, Mbah. Pecah kula. Piye? Mungsa-mungsa apa? Mangsa kula Wadyapura saking Ndorowati, Wadyapura saking negara Mandura. Wadyapura saking negari Ndorowati. Jenenge sapa sing maju perang? Naminipun Raden Setyaki. Raden Setyaki nggih. Tanganipun atose mboten jamak-jamak. Kula semanggaken Mbah kula kawon. Awa ming sak kowe kok mungsu Raden Setyaki. Lagi aku sing wis tuwa kaya ngene iki mbiyen nek mungsu Setyaki nganti dina-dina kok legelut. Waduh, opo nggih? Damangi ya. Aku mbiyen ya wong gleleng, Setyaki ya wong gleleng. Arep onom kono ning aku seneng gelut. Biyen nek perang karo Setyaki iki jam-jaman nganti dinan-dinan. Apa iki? Damangi ramah ora gugu kowe senengane. Pecah kula, Mbah. Musa-musa apa? Setyaki. Setyaki iki sak ndegan tek loro lho. Nggih. Edan tenan bocah kaya isih peng-pengan. Piye kowe? Ramutuk. Ramutuk piye? Nang ketemu Setyaki. Niat kula. Niat kula ketemu Raden Setyaki ini jembulane menungke Raden Werkudara. Sapa? Nyemetuke Raden Werkudara. Masa sak kula ketemu Raden Werkudara jelas kalah. Ning daripada kula mundur izin. Tetep kula tataki. Sing ditetaki sapa? Kula tataki. Tuwa elek bundek. Jengkulmu melacak yo ora. Are wong tuwa kok ngunekke tuwa elek budek. Mungsu Raden Werkudara. Leres. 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 Raden Werkudara kula antem menawa ora. Iki Raden Werkudara tipu teng rai. Ledak. Mar kenal mriku. Kontal teng muni kelir. Nah. Remok nanya-nanya tikak pacet-pacet namanya. Omong ora cethoe kok. Karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundhenmu Pandhawa? Sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi, mugi paduka Kanjeng Prabu kepareng wong lubirna sis samudra pangaksami. Ih wali-wali menapa? Suwanipun ingkang putra Punantarja menika dipun utus dening kepundhen kula para Pandhawa. Utamanipun Kanjeng Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta. Kelebet Kanjeng Rama Jodipati. Ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pundhen kula para Pandhawa keparang badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Ndorowati. Mara ingsun nilani gage matura. Apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja? Ingkang sepisan pepundhen kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndorowati. Wus ingsun tampa ndungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat ing winastan Wahyu Senopati. Monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu. Badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kala wau parandhere petanganipun tasih pinanggih ganjil. Tumuntun wonten dawuhipun Kanjeng Darma Kusuma menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng rawuhipun nata Ndorowati paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayu wujuding Wahyu Senopati mila. Tumuntun utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja. Supados sowan wonten negari Ndorowati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Prabu Ndorowati sareng sak lampah kula
rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke kepareng paduka Kanjeng Prabu merenahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatotkaca supados sak mangke kasembadan anggayu wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra pun ontor Joswan ngerso paduka Kanjeng Prabu Ndorowati wo Kagat risang kapirang ori nangkul kinempit kembit ngong dosang regnaning bawono yo situ kang walang ati jagat waisane ngubur toro wayap toro jagat Antarja wonten timbalan nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Ndorowati dari mekaten Kanjeng Prabu marang paduka nanging ngerti ya nggir kowe tak kandhani ya yen to sak dina iki awakmu ing Ndorowati medeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Prabu merga wis ana sak candra etung kelungganing kadina samengko iki negara Ndorowati kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko aku minangka dadi nalindra projeng Ndorowati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning projeng Ndorowati mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang wakmu Ndorowati tak saguhi nggir tak saguhi nanging kosek aku njaluk wektu sawetara Sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta. Mengko yen ta negara Ndorowati wis ilang pagebluk ing tumama ana ing Praja Ndoraka. Tumuli aku bakal nusul kelawan Atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja. Lho. Mboten nginten babar pisan menawi negari Ndorowati ketaman pagebluk. Wah, Prabu, iya pancen mengkono. Menapa inggih mekaten? Paman Garba Ruji Ndorowati ketaman pagebluk. Ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih. Kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndorowati. Ingkang ngertos menika Patih Ndorowati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wa Patih Udawa menapa leres Ndorowati ketaman pegebluk. Inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk ugi saged. Wong kula menika mboten ngantos pegebluk menika kaya ngapa. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho, tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos. Udawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndorowati ing sisih kulon. Kuwi ketaman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak wekasane kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso lan kuwi dadi kewajibanku Udawa. Mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndorowati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis ta, kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki. Mula Kang Saka kuwi Antarja. Sira metuon dhisik utawa baliyon dhisik. Wis ta, percaya karo awakmu Ndorowati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora to. Lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna satres katon Padang Negara Ndorowati, tumuli aku sumusul sawang negara Ngamarta. Nanging saestu iya. Iya. Mrai dolo mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepunden kula para Pandhawa. Saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun. Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunono windanana. Ajrih menawi kula dipun dukani dening pepunden kula para Pandhawa mila sakmangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati. Ngamarta menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Prabu. Wis ta, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu. Nian nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblug ing tumanduk ning Praja Ndorowati.
kowe ya bakal suwe nggone mapanane Praja Ndrawati. Samula aturaken taunana Windanana kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wong Prabing Ndrawati. Ngono nggih, lho ya wis sakarepmu. Menawi telu mekaten kliran ana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Ndrawati, kula tenggo sak padhanging negari Ndrawati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarjaja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah nuwun kok. Sewu. Kula mireng saking salebeting kedhaton paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu. Anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setija wonten timbalan. Ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama? Yen ana kedadean kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro. Kewajiban karo kula warga kepiye munggo kanggo bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu. Ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Praja Ngamarta. Ora coba. Upama sira kulup dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden. Awratipun angin paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem nggone mbelani karo kowe piye caramu? Antarja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndrawati. Bloko Suto, dinten iki kula mboten remen kalian sampean. Lho sebabe apa? Ratu Ndrawati pakartine wis ora bener tumindake wis ngrajongi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah yen to Setija kuwi bakal nggayuh kanugrahan? Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun menapa? Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ingkang putra. Lah wong Setija kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung ngrengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sampeyan kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Kanggo Prabu badhe ngraja ing putra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten napa-napa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndrawati. Lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasar mopo? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu watak Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak. Anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndrawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetek men to kowe? Tetek wae. Ora gelo, ora. Rada di senopati rapopo. Boyo alon-alon kesusu e. Udawa ngopo kok le pindah kok karo mancali dingklik.
Matur sanipun suwun Prabu Ndorowati. Kula leren li dadi patih. Lho. Kok sing kok dadi kowe ya leren dadi patih? Leren. Sebabe apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Ndorowati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kalian Yai Mas Tiaki. Rangaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Ha ditokke ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo, aja tok rungokke sombo kowe durung umur kuwi nggih ngestaken dawuh. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi paduka Kanjeng Prabu mbilani dhateng Kang Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi are dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndorowati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Setyaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndorowati? Ora. Kula iso golek-golek. Kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa. Dadi patih nek mati ratu sing angkara murka entuk blonjo akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arep kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane duite sithik ning kalal. Niku bakal dagingi lan bakal dadi getih. Tinembane melu ratu bayare akeh. Ora dagingi, ora ngeti. Upama ditok kowe mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndorowati. Ora apa-apa, aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng parang muka aja sambat Setya Aki ora, ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembah nuwun. Kosek. Lah iki mengko nek aku kondur ngedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula, kula wis ora bakal saguh didhawuhi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten. Kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula sakniki pun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sak karep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sak karep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani Kedhaton Ndorowati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Ngugu karepe dhewe. Lulu-lulu kok mak malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo lu wonten maring ngadawu. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton nokno ngestaken dawuh. Yai Mas, nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndorowati totok indase totok iwe. Nun sewu Rama, kula mboten saga Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok pentelengi iki ngopo to Setya Ki? Hm? Kok tok pentelengi ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka Ndorowati kok iso mbegogok nang kene ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Wah iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Rasanya mbah iya Kakang Udawa nun rasa melaku ndodok ngopo melaku ndodok sopo sing diajeni wong edian datu loyo yang gua ajar salto pun saya ayo mboten memper. Siwapate Udawa mriku nedeng damel ketoprak enggal kok ora. Ora. Mula kok sithik-sithik sempok.
sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dawuhane ming trima brandal. Iye mboten dados menapa? Sombo bubarno kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Sombo, iya wonten nang dawuh. Ngopo kok ditimbali ora semaur? Bubarno kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton sombo. Kula nek nun ngisaken dawuh. Nyun mampun ten Rama mboten wonten. Lah ana apa? Lah menika si Udawa nyekeli tugelan batako kata sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to inggih saken dawuh. Rodo mendak, iya ngistakan daun. Sombo, kula wonten maring adaw. Budhano kang padha sibo, ingsun kundur ngedaton. Ngono-ngono ngistakan daun, yun mamit madal paselan Kanjeng Rama. Iya sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kula ngrumini kemawon Kanjeng Rama, pun mampun. Ban, kula wonten mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya, Dur iki. Bubarno kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Dur iki, mboten laku ngestokake dawuh, yen tambah pangestu. Wela dalah. Jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestakaken dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Urang badhe dados tetameng panjenengan, menawi perlu kula ngrakep minangka senopati lan patih. Kula kistase sakang. Iya. Bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Loro-loro niki staken dawuh yen pamit padal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Loro padhe. Diterono ta. Dawae diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah niku wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to iya mula kok wong wedok kok kaya gentho iya bubarno kang padha sebo lho niki nyuwun pamit bantal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gatin ing pananggilan sawetara kundur kedaton jeluk saking dampar kene nampi gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samping ampil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandrawa tindak Nyosri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busanane ing Sri Naranata wau
tekadku tawa kalau wajir dolayangan ya. Mau lagi golek benang kok. Ayo. Yo. Ayo. Kaya kupulan satele. Yeah.